Belum turun ta visane? Pripun, Mbak Yuli? Dereng. Kok suwi men? Lah nggih, sing nganu rencang kula sing bareng pasporan pun turun. Siapa? Nganu sapa? Terusan. Grupe sampean durung kabeh. Dereng. Sing niku lho, Mbak Yuli, sing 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 Ida sing dangu niku lho pun bidal. Sinten namine niku? Oh, Oh, Medan. Sumatera apa? Ya. Lampung pundi? Ya. Kok sampean tahu? Dikasih tahu ya? Nggih. Yang Nggak ngasih. Sareng mrikon. Oh, ya. Apa ya. tuh jenenge, lali aku. Jenenge yo kleru ngono padha ambek aku. Jenenge bleset kabeh ya, heeh. Nah, nggih. Oke, Tapi sepurane. Mesti turun ya, Mbak Yuli? Kenapa? Mesti turun ya bulan 12 iki ketoke. Turun. Yang penting nyampe di Hong Kong sampean harus siap ya. Nggih wis, nggih. Kondisi niat ingsun. Ya, kondisi majikan sing koyo apa wis pokoke sampean kudu diniati ingsun. Kurang mangan, sampean mrene ya, tak gawane sambel pecel, sambel gado-gado, sambel bawang, sambel ijo, ora usah galau masalah makanan lek ngomong majikan pelit kayak gitu ya. Nggih wis, pokoke sing intine niat ingsun wis niat, Mbak Mbak Yuli. Iyalah. Muga-muga majikane apik. Kalau Nggih. Majikannya cerewet ya wis, harus sampean budek kupinge kayak gitu ya. Ben gak dilebokne ati, lek dilebokne ati kok mbedodok kayak gitu. Kalau dapat Nggih, Mbak Yuli. Majikan super mafan, contoh, kan ada juga, Mbak, yang ngomong sama saya itu di rumah majikannya itu bobonya itu hanya mengizinkan ke toilet itu hanya 3 kali, pagi bangun tidur, siang, sama malam sebelum tidur. Lek lebih dari itu piye enggak, Mbak? Iki lho sewante aku nggak kamu kasih ke toilet untuk kencing, ya wes loh. Kalau kencing dia apa, dek dek dapur, terus dia ada baskom, Kresek. Diwehi kresek kayak gitu loh. Dilakoni, Mbak, dituruti sampai 2 Oke. tahun kayak gitu loh. Lah, Nggih, nggih, nggih. Kalau kita nggak ngikuti majikan gendeng terus piye jal? Masa kita mau ngebreak? Kalau ngebreak yang rugi siapa? Kita sendiri gitu loh. Lah nggih, eman-eman, Mbak Juli, niate pokoke Makane. iki wis Wis. arek sekolah. Nah, makane wis pokoke wani perih lah, muga-muga wis pokoke bismillah. Niat Nggih, ingsun. Sampai finish lek ngono tambah neh. Oh, kalau memang sampai wis siap perih kayak gitu kan wis rekoso kaya apa dilakoni, dinikmati, Gusti Allah pasti kan gak sare toh, Mbak. Pasti, Nggih, nggih, Mbak Yuli. Pasti akan meluluhkan hati majikannya dengan caranya kayak gitu. Yang penting sampean penting sabar, nerimo, njaluk donga karo Gusti Allah kayak gitu. Lama kelamaan kan pasti sampean diberi kemudahan, kemurahan rezeki. Heeh, kayak gitu. Yang penting ojo sambat lah. Yang namanya kan Nggih. Masa adaptasi ujian iku ae sih pesanku. Karena kan kita nggak tahu kondisi-kondisi majikan seperti apa. Angger majikan yo ora padha, intine nyesuaiane wis. Terus pokoknya intinya sampean manut selama sampean nggak dipukul, selama sampean nggak diperkosa, selama sampean nggak disiksa, iku aman, nggak ada masalah. Kalau masalah majikan cerewet, kurang istirahat, wes piye carane sampean, pinter-pintere sampean kayak gitu loh. Kurang mangan, mbuh piye carane sampean kayak gitu loh. Ya enggak? Yang penting aja sampai sampean kering kerontah kayak gitu loh, ngenes. Soalnya wong kuru itu kan gara-gara kakean mikir toh, Mbak. Ngenes. Nah, sampean ini rada kuru loh, apakah sampean ngenes juga? Iya. Ya. Batinnya ngenes ya, Mbak? Ya ngenes. Iya, Ya ngenes akeh. jane, tapi piye nek terus niate ingsun. Aku seneng ngrungokne sampean nih, padahal ngomongnya uripe tapi gak tau sambat. Niki aku seneng. Mbak Yuli wis pokoke dari awal saya niat, wis niat Iyalah, demi anak. Nama Demi sih anak. Demi anak. Masa toh wong Perjuangan. tua ya ra iso. Nah iya, ini kan perjuangan, ya kan? Ngene, Mbak Yuli, aku iki ape ape sining PT ndek inane ada yang nganu ki. Piye? Aku ya kena musibah. Mak mak makku iki loro lho, aku nang PT tumor tibano. Oh, mamake sampean? Nggih. Oh, terus saiki? Mane budal ya saniki terapi, Mbak Yuli. Oh, tapi ada BPJS toh? Enten. Nice. Pas aku nang PT periksa karo adike, tibane divonis kaya ngono, ya sapa sing anu, tapi wis piye Wis nek gak kadung. apa-apa. Namanya faktor usia, Kayak penyakit tumor lain dan sebagainya itu kan adalah apa yang kita makan dari 20 tahun yang lalu kayak gitu loh. Makanya Ya, sampean harus menjaga pola makan. Dadi Mbah Wek Hongkong lho Mbak, minyak sak botol sak liter loh hampir dadi 6 bulan kayak gitu loh. Lah wong lek wong Jawa, lek wong Jawa lek renek kimblek-kimblek ya ora marem. Makane lah disitulah letak dari faktor penyakit dateng kayak gitu kan. Tapi kalau udah kena penyakit kayak gitu ya wis wallahu alam bismillah kayak gitu kan. Muga-muga diparingi sehat, waras, yang di ibaratnya sing ngopeni iku kuat, sabar kayak gitu loh Mbak. Sampean sing Nggih, nggih Mbak Yuli. cari duit di luar negeri, mudah-mudahan diparingi tatak kayak gitu loh, ya enggak? Nggih, nggih wis niat. Pokoke intine wis niat ingsun. Tujuan pertama niku kula pikirkan. Nah iya wis makane kuwi, makane sampean wis nyampe Hongkong enak gak enak iku panganan contoh ya, kayak steam fish wis godhog-godhogan wis melok dadi mbah wek gak apa-apa Mbak, sing penting sampean sehat kayak Oke. gitu loh. Ya Lah enggak? nggih nomor siji sehat larang regane. Nah, wis pokoknya sampean sehat, pikirannya adem ayem kayak gitu loh. Wis panggah penak dalan rezekine. Nggih. Iya Nggih. wis. Eh, Mbak Yuli sing takok ding. Eh, seumpama teng Surabaya kan gawe gawe teng numpak sepur gawe fotokopi KTP sak angsal nggih. Ke Surabaya Eh, pakai kok ning Jakarta mau budale budale budal malih ngoten lho. nggak apa-apa. Lah nggih kan kula pun wis entuk KTP mriku tapi mek fotokopiane tok. Oh, Kula ki ambak kula. oh iya wis ngono aku ya seneng sampean ya gak sambat. Nah, wis dhewe nyapa mek ndek inane mek ngene. Sing teng PT kabeh kok njaluk duit, masuk njaluk sangu. Terus aku terok-terok. Nah, terus Alasannya gitu kok nganu koper terus ditransfer 500 ya alhamdulillah. Iya wis. Lah Pokoknya rencana ngotot terus ya mari terok-terok jane yo ndek duit maksudku terok-terok. iya, gini pokoknya sampean ibaratnya kan proses terus mulai dari dokumen, mulai dari pasporan kayak gitu kan, itu kan dicukupi sama PT kayak gitu, ya enggak? Kalaupun nanti Nggih. dikasih sisa uang pesangon ya ditampani, tapi nyampe Hong Kong wis mbuh piye carane sampean kudu melunasi Nggih. potongan kayak gitu loh Nggih pun ben gak wis dadi tak pikir. beban. Heeh, Lah begitu. nggih. Tak dongakne lah Mbak, mudah-mudahan Desember bisa turun Nggih. nyampe Lah Hong nggih Kong. kan niku kan niku WA-ne kula kirim nang jenengan niku kan intine bulan roles kon standby ngoten to. Yes. Musim dingin ya, Mbak. Muga-muga. Sampean duwe baju Serius-serius napa dingin? wis dingin loh, sampean duwe baju dingin ora? Duwe masa ape digawa kandel e, ram. Ya bawa satu apa dua ngono. Nggih. Iya, bawa. Jaket ngoten niku nggih, sing Iyalah. rada kandel. Heeh. Terus jeroan. Jaluk dikei ra dikei Nah, nah. makanya lah ya ngowong Lah. lek sampean nggak punya. Mm-mm. Pokoknya siap-siap nih atau yang muga-muga nang turun visa. Iya. Kabeh wis. yang ngarep visa sing Makane. niku Oh, ngarep-ngarep. mau telepon kula. Terus Nah, sampean wis turun visa. Yo urung kayak pasporane dhisik aku kayak aku yo urung. Aku malah kayak yo urung aku kan sak izin karo niku. Mm-mm, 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 mm-mm. Ya. Mudah-mudahan Desember lah. Ajen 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 napa to namine? Aku kok lali ya, Mbak ya. Eh, teng mriku maksudku kan jenenge kaya apa-apa sing apa ngono. Apa aku ya ora paham aku. Wis gak penting lah, penting sampean karo majikane lah, Mbak. Lah nggih sampeyan nang teko kono Mbak Yuli. Yes, betul. Nggih ta nomor utama. Yang utama nyampe Hong Kong. Kalau nyampe Hong Kong yang penting sampean komunikasi yang baik sama majikan, ya enggak, Mbak? Nggih. Kalau Nggih kita nomor bisa siji pokoke intine wis Mm. Kalau wis kita ngono kae lah. kalau bisa komunikasi yang baik dengan majikan, Otomatis kan sampeane kan bisa bekerja dengan baik dan benar. Nggih. Tak sawang-sawang nggih sae sedaya lho Mbak Yuli nek dhewe nang interview. Mudah-mudahan lah, bismillah. Yes, muga-muga muga-muga dhek iku tau ngingu pembantu. Muga-muga. Iya. Oh, dikong lek ngingu pembantu biasanya lek anu kan dibanding-banding nih. Gak apa-apa. Iya, Mbah, banding-banding Mbah, ngono. Penting tak lakoni sampai 2 tahun, Mbah. Gitu aja udah. Yes. Nah, wis pokoknya yang Sampai penting finish. jangan sampai sakit hati ngrungokne majikan ngomong sakit hati mah yo sampean dhewe sing soro. Majikan Yes, guys, nggih. Ah, Yes, mesti. heeh. Lah terus kalau Diterima sampean tidak? tinggal Dua. anaknya siapa sing ngomong? Sinten? Lek sampean tinggal ke Hong Kong, anaknya sama siapa? Yang masakno? Masakne sapa? Kan anu enten dulur kula teng anu Bingking. Berarti makme jadi satu sama keluarga di Nggih. belakang rumah. Nggih masak ki ya Mbak Mbak Yuli. Oh. Kebanyakan kula teng mriki tumbas oh. Oh, berarti anaknya wis iso lah yo, mandiri yo. Pun pun ageng pun kelas kali SMA. SMA. Oh, wis. Mantu dilungkas. Nah, cek sekolah dhisik lah. Nguber cita-citane dhisik, ora mikir kuwi dhisik. Penting nyambut gawe sih. Cowok cewek toh? Cewek. Oh, cewek mah penak. Gede Mbak Yuli. Dan Intinya lek tandang gawe nang wis ngerti lah. iyalah wis SMA kelas 2. Wis gede. Oke, wis pokoknya semangat selalu ya. Bang. Nggih, nggih, nggih Mbak Wis, Yuli. mudah-mudahan. Dongakne ndang turun bisa nih Mbak Yuli. Siap pokoknya Joikin hai Hong Kong. Pokoknya Oke. harus kayau. Jangan merintih ya, harus kayau. Nggih, iya. Wis pokoknya harus kuat, harus strong. Golek duit Oke, nek oke. rumah sak soro-sorone ndek Hong Kong iku luwih enak daripada soro nek Indonesia, tapi gak Leres. enek sing nyetori tiap bulan nek kene. Soro bendina diomeli tapi tiap bulan lancar mah nggak ada masalah. Nah, nggih, leres niku sih. Wis pokoknya intinya Soro-sorone ini cek penak ning kono. betul. Kono mae mek mangan ati. Lah kuwi makanya resepnya biar makan hati apa wis nerimo kondisi dan keadaan majikan. Lah awake dhewe sudah bisa menerima kondisi dan keadaan rumah majikan, kan kitanya nyaman. Soalnya nggak komplain kayak gitu loh. Iya nggak? Nggih, nggih. Oke, wis pokoknya niat ingsun ya, Mbak. Tak Berarti dongakne. mek enggak bantah ngono lah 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 aku ngono. Ya, wis pokoknya oke, hawa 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 Nggih, nggih. hawa gitu ya. Nggih, nggih Mbak Yuli siap. Oke, wes Cekin hai Hong Kong, mudah-mudahan bulan depan bisa turun. Oke, nggih. Segera Amin. terbang sehat Oke, walafiat nggih, ya. nggih. Oke. Nggih. Oke, yuk suwun sangat yuk. Bye bye. Suwun nggih sami-sami. Bye bye. Oke, teman-teman. Anaknya udah SMA, ntar lagi mau kuliah. Single parent, makanya berjuang. Walaupun sudah hampir 9 tahun di Indonesia, Golek bojo. Hongkong. bojonya ke Malaysia lama makin nggak ada kabar, makanya mbaknya nggak berharap. Makanya kalau memang masih ada rezeki di Hong Kong ya alhamdulillah dapat majikan, mudah-mudahan aja nyampe Hong Kong selamat, majikannya cocok kayak gitu, harapan dan doanya sih seperti itu. Wis gitu aja ya teman-teman. Suwun sangat sudah mendengarkan dan sehat selalu, and see you in the next video. Bye bye. Bye darling.